Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Ma'asyiral muslimin jamaah salat tarawih Masjid Amanah Dukuh Kriyan Desa Dukuh ingkang kula hormati. Sumangga langkung rumiyin tansah kala dherekaken ngunjakaken ras muji kelawan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit dumugi dalu menika kula panjenengan sami tasih pinaringan nikmat iman, Islam, kesehatan, kesarasan, umur panjang, katitik saged sareng-sareng tindak dhateng Masjid Amanah menika dalam rangka netepi kewajiban menapa dene kesunahan wonten ing salebetipun wulan suci Ramadan menika. Sholawat salam mugi tansah kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita dhereki tindak tanduk lampahipun lan ugi ingkang tansah kita tenggo syafaatipun benjang wonten ing akhirat. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah kula panjenengan anggenipun nindakaken ibadah siam sampun memasuki 10 hari yang terakhir. Para mila monggo kita giyataken malih, kita tingkataken malih amal-amal kesaenan kula panjenengan kangge menggapai malam Lailatul Qadar. Nggih menika setunggalipun malam ingkang kebaikanipun dilipat gandakan selebih dari 1000 bulan. Menawi dipun etang menika kula panjenengan ngamal sewengi menika dicatet kados dene tiyang ngamal 83 taun. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Tumurunipun wahyu Lailatul Qadar menika wonten ing malam-malam ganjil, malam selikur, malam 23, malam selangkung, malam 17 utawi malam 29. Ananging boten menutup kemungkinan Allah badhe paring tumurun wahyu dhateng kula panjenengan, kesaenan-kesaenan tumrap kula panjenengan di malam-malam ingkang dipun kehendaki dening Gusti Allah. Pramila kula panjenengan sami monggo kita sareng-sareng adedhepe nyuwun dhateng Gusti Allah, nyadong ridhanipun Gusti Allah lumantar wayah dalu kula panjenengan ngiras-ngirus ngiris sahur kula panjenengan adedhepe nindakaken salat lail, salat tahajud, salat hajat, maos Quran, maos sholawat, maos zikir dalam rangka kangge takarub mendekatkan diri dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Jamaah salat tarawih rahimakumullah, boten namung niku wonten ing wulan-wulan akhir 10 hari yang terakhir kula panjenengan selaku tiyang muslim kewajibanipun nggih menika sak sampunipun nindakaken salat gangsal wekdal, nindakaken siam ing yaumil Ramadan, nggih menika aqimis shalah wa itaiz zakah. Dirikanlah salat dan tunaikan zakat. Pramila kula panjenengan monggo kita persiapan toto-toto persiapan melaksanakan rukun Islam ingkang salajengipun nggih menika mengeluarkan zakat fitrah setiap jiwa bagi yang mampu menika 2,5 kilogram
atau menawi dipun bulataken 3 liter bahan makanan pokok arupi beras 2,75 kg nak dibulataken. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Di samping niku kula panjenengan sami ugi dipun sunahaken wonten ing malam-malam akhir Ramadan menika kula panjenengan kapurih tadarus Al-Qur'an, kapurih bertakarub Kanjeng Nabi menawi sampun 10 hari yang terakhir menika i'tikaf, berdiam diri di masjid kanthi nindakaken amal-amal kesainan. Saya menika zikir, saya menika maos Quran, maos selawat, kajian-kajian keislaman kangge menambah wawasan-wawasan keislaman. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pramila kula panjenengan monggo mumpung Allah tasih memberikan kesempatan gesang, kesempatan hidup kagem kula panjenengan sami, monggo kita ginakaken sak sae-saenipun. Mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas, mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas, ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa, ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa. Mumpung tesih waras monggo ngibadah kanthi ikhlas, ngelingono nak wis lara ora bisa apa-apa. Mumpung tesih sugih ngamalo tanpa pamrih. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Makaten lan cekap semanten mugi dadosna manfaat tumrap kula panjenengan sami. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.